Kekancane kutilang karo semut. Ing alas, sawijining dina ana semut kang lagi mlaku-mlaku golek pangan. Anggone golek pangan, semut iku ora dhewekan, nanging akeh kancane. Semut iku kondang minangka kewan kang rukun karo kancane lan duweni semangat gotong royong kang gedhe lan uga disiplin. Saben metu saka omahe, mesti baris bebarengan karo kanca-kancane sing cacahe akeh banget. Saben oleh pangan, mesti padha ngundangi kancane. Saperlu diajak gotong royong nggawa pangane iku. Ora mung iku, saben kepethuk kancane, semut-semut iku mesti padha salaman. Nengah-nengahe lagi mlaku kanthi baris karo kanca-kancane ana ing sawijining uwit. Dumadakan ana angin gedhe tumiyup. Semut-semut iku enggal-enggal padha golek cekelan. Ana sing cekelan godhong, ana uga sing padha cekelan kayu utawa apa bae sing bisa diranggeh. Saking bantere angin, ana salah siji semut sing kabur. Dheweke kurang kuat anggone gondelan utawa cekelan. Mula banjur kabur katut angin. Sakwise kabur kegawa angin, semut iku tiba ing sapinggire kali kang banyune agung. Semut iku glegepan, merga ora bisa nglangi. Dheweke megap-megap, sedhela klelep, sedhela mencungul. Nalika dheweke wis meh kentekan napas, dilalah ana manuk kutilang sing weruh. Ngerti si semut glegepan kentekan napas lan wis meh klelep, enggal-enggal si manuk kutilang nyucuk godhong garing ing sak cedhake, nuli diuncalake ing sak cedhake semut. Karepe aweh pitulungan marang semut. Muga-muga si semut bisa ngranggeh godhong garing sing diuncalake ing sak cedhake. Mangkono pangarep-arepe manuk kutilang. Godhong sing diuncalake dening manuk kutilang tiba ora adoh saka panggonane semut arep klelep. Weruh ana godhong ing sak cedhake, semut enggal-enggal ngranggeh lan numpak ing sanduwure. Semut bisa bali nata ambekane. Napase saiki wis ora megap-megap maneh. Semut slamet, ora sida klelep ing kali merga pitulungane manuk kutilang. Saka ing sanduwure godhong garing iku, semut nyawang manuk kutilang sing ngoceh ana ing pang-uwit ing sanduwure. Senajan manuk kutilang ora krungu, nanging semut ngucape panuwun marang manuk kutilang. Matur nuwun kutilang, kandhane. Semut banjur bali menyang omahe kanthi slamet. Tekan ing omahe, dheweke banjur nyritakake lelakone sing glegepan kentekan napas, arep klelep lan ditulungi manuk kutilang. Manuk kutilang iku ngerti kekancan karo padha-padha kewane. Awake dhewe kepotangan budi karo dheweke. Mula sawektu-wektu dheweke butuh pitulungan, awake dhewe kudu enggal-enggal nulungi. Kandhane pemimpine semut nuju ing sawijining dina. Nalika srengenge wis madangi jagat, manuk kutilang ngoceh kanthi swarane kang endah. Kabeh kewan saisine alas kono, kalebu semut, rumangsa seneng krungu ocehe kutilang sing pancen endah.
Enak-enake kutilang padha gogojekan karo koncone kanthi ocehe kang endah iku. Tanpa sapangertene kutilang, ana bocah loro dedemitan nyedhaki. Bocah loro iku nggawa plintengan lan diarahake pernahe kutilang sing ora nglegawa. Nalika bocah iku narik plintenge, semut weruh. Semut enggal-enggal nylorot mudhun saka wit-witan. Dheweke niba ing sikile bocah sing arep plinteng kutilang. Kanthi sarosane, semut banjur nyokot sikile bocah iku. Sanalika bocah iku krasa kelaran lan panas ing sikile. Tangan sing nyekel mimis plinteng dicolake lan cepet-cepet ngukur sikile sing dadak krasa panas lan gatel. Tali plinteng lepas, mimise ngegeblas. Playune mimis melenceng, ora ngenani kutilang. Nanging mung kena gegodhongan, suarane kumrosak. Kutilang kaget. Barang awase mengisor, dheweke weruh ana bocah lagi nyekel plinteng. Enggal-enggal kutilang mabur ngegeblas mlebu alas. Kutilang slamet. Bocah nakal sing arep mlinteng kutilang kelaran lan krasa gatel sikile. Ing batin, semut matur nuwun marang Gusti Allah. Wis bisa males kapecikan mitrane. Wiwit iku, memitran utawa kekancan antarane semut lan manuk kutilang dadi sangsaya raket. Kewan-kewan iku urip rukun tulung-tinulung.